Koko Prabu. Benjang menapa kula enggal dipun dhawuhaken kalih Mbah lara ireng. Langsung lungen raos sing mana kula kepengin mondong Kang Ayu. Koko Prabu. Burisrawa. Iki lagi dirembuk. Menengo. Yo karo wong ayu kok kaya ngono. Ayo caket karo aku ya, Mbok. Paman Sengkuni kula wonten pangendika ingkang dawuh. Mestine sampean sampun ndungkap napa sing kula dawuhke wonten ing Paman Negara Ndrawati nalika semanten. Inggih. Babakan bebono ingkang kedah dipun wujuti dening Raden Permati. Ngaturi kawuningan bilih Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Ugi ndawahaken bebono kala wau tumrap kadang kula Yayi Burisrawa. Lho kok ngaten. Mongko kula ngertos ideping tekad anggen paduka. Paring dawuh bilih Permadi kinen mujuti kekudangan ingkang arupi beboning kasuwargan kreta kencana kebon danu cacah 100 ingkang les pancal panggung menapa dene besan Dewa Bagus lan sak panunggilanipun kala wau supados wurung dhawuhipun Raden Permadi. Ya ning nyatane Yayi Prabu luwih waspada perkara iki. Paman Arya, dina niki sampeyan mang para Kurawa ngrangu pekabaran. Aja nganti Pandhawa entuk gawe. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih. Lajeng kados pundi menawi kula mboten saged mujuti Koko Prabu? Sampun kuwantos sinuwun. Ingkang paman ingkang badhe damel rekadaya menawi wonten keteleyak ing lelampahan. Keparengipun. Upaminipun isining kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru debok swasa pupus cindhe minangka serang-seraning penganten Arya Burisrawa menika saged dipun wakili kemawon. Damel wowoan ingkang dipun prada lajeng menawi gamelan Lokananta ingkang munya wonten ing awang-awang kala wau mboten sisah gamelan Lokananta ingkang saestu. Gamelan singen niku mun dipun angkruk ingkang inggil. Wah, yen kaya ngoten niku kula isin ngirit manten yang Ndrawati. Mboten sisah pekewet mangke menawi panjenengan lingsem kula piyambak ingkang badhe ngarak penganten. Lajeng Kreta Kencana. Kreta Kencana nggih. Yen ngampil dokar niku lajeng dipun cet. Pangirit Turangga Yaksa. Turangga niku jaran yaksa niku buta. Sing geret jaran buta. Alah menika gampil nggih jaran limrah niku men lajeng dipun tuki topeng buta. Besan Dewa Bagus nggih. Kurawa niku diubel-ubeli anduk. Pun ta perkawis reh ingre melampan menika sampun ngantos paduka ingkang temandang. Nggih. Dursasana kula wae. Mangsa bodho pernataning adi-adimu Sata Kurawa ya nggih. Sinuwun keparenga kula nyuwun pamit. Nggih, kula ndherekaken harja paman. Henjing budal gumuruk sangking jroning praja bunging kang bala puswa prabusananira lir surya wedalira saking jalani idi
Ngatlangening kalang nyarak lapan damun sarah oh palukon laku ning lekas lukita linuding kidung kadung kadar ngamomong oh memangun manah rahayu yono tanah golong kumulung manadu koro karana nira mangapus puspita Yang pantara ratri hamong cipta pukulon ong tanolyan kaheksi mila katur ingkang cundha maneh ing rasa satrageng ulun Puntadewa kula wonten dawuh Ibu sawetara kodheng sotaning penggalih pun Ibu Yonggir kula nyuwun dawuh Ibu kadipundi wekasaning tindak paduka sayektine nalika aku wis ngadhep ngarsaning Sri Kresna apa kang dadi gatining sedyanira wis tak dhawuhake marang panjenengane nanging ana babak nglayoni jujul nusuli kula liripun kados pundi saka kersane kaki Prabu Baladewa dina iki Bratajaya dinggo sayembara wah wong Mandura reka-reka gawe sayembara karepe piye sapa wae kena mboyong lara ireng
Saukir sajroning 40 dina sembada minangkani pamundhute Kadang Mandura. Njaluk apa? Ingkang sepisan tumurning renggan kasuwargan kayu klebu Dewandaru, kembar mayang kang sarwa rukma. Debok swasa pupus cindhe banjur pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Lombok terong kang isi mutiara kulup. Inggih Ibu, kaping pindho Baladewa mundhut tumuruning gamelan Lokananta. Angka 3 njaluk besan Dewa Bagus. Sarimbit widodari ayu. Kaping 4 calon penganten kakung numpak kereta kencana. Kinusiran Dewa pinayungan apsara apsari. Diring ratu sewu negara. Sabanjure njaluk beksaning kethek putih kang bisa tata jalma minangka cucuking laku ing sangareping kreta penganten. Wonten ingkang wekasan Kakang Mandura mundhut serasran kebon danu 100 ingkang pancal panggung sungune kudu sungu bungalan. Kuwi pamundhute Rakanteng Mandura. Kang iku kelakon dhaup lan orane adimu Permati mung gumantung marang lumadining kekudangan. Mongko titi wanci kang tinamtu wis nyedhaki mung sakjroning 40 dina. Kuwi kudu entuk gawe. Bab iki mangsa bodho kulup. Manganjur lakuning angin Guntur anggraning arga goro-gor nita kagiri-giri. Ora bumi prakem tita padolo ngambak-ambak. Wah. Akal buluse wong Mandura njaluk ditaboki. Werkudara aja kaya ngono. Wah, ora kandha biyen-biyen. Rembug wis dadi mung kari ngenteni dina tempuking penganten teka ndatak reka-reka njujuli rembug. Penjaluk sing sarwa langka kelakone. Wong akale wong Mandura nampik karo Permati mbok menawa dhewe wis duwe jago. Ora susah diwujudi tak tuman. Arjuna dandana manten. Tak arak Nyandarawati tak payungi gada rujak polo sapa sing ngalang-alangi sak enek-eneke menungsa babatane. Watananira layu kumelku cemrah nyomaratani. Aduh, Kanjeng Ibu, kenging menapa anggen kula badhe nambut silaning akrami teka nemahe lelampahan ingkang mekaten. Anakku nggih anakku Janaka. Iki dadi pandhadaring uripmu kula. Ora susah nangis Jelambra. Arjuna, kowe dadi manten kelakon lan orane gumantung para kadang. Kanjeng Ibu, kula badhe mujuti kekudangan ngendi leh marep golek. Wah, jangkah lawang ora tahu arep golek bebono. Ora susah padha golek. Aduh, Kanjeng Ibu, kula nyuwun pamit. Wirangnya nyawang soroting surya menawi mboten kelampahan kula badhe ngupaya separeng-pareng. Werkudara, apa? Mesakno adimu wis golek bebono apa ana manten kok golek bebono dhewe. Dikandhane wong gereng ora nggugu. Tutuke wong Mandura ora kena digugu. Yayi kang wis ya wis samengko limbangan perkara iki Ora ndatak nganggo dilimbang. Permati lar pentuk gawe sok kapan.
Sena kowe golek bebana kreta kencana lan sak panunggalane. Wegah. Gelemku mung gawa gada rucak pulo Nyang Ndarawati methuki wong Mandura. Yen kowe wegah pun Kakang dhewe kang gekal mupadi kreta kencana. Lemar golek nganti. Manjing geni patumangan. Deston temen. Aku dadi sedulur tuwa minangka wakile wong tuwa. Perintah karo sedulur nom diwangsuli. Romo Kyai badhe tindak pundi, Pakde? Kowe bocah umur 12 taun. Roh mopo Gatotkaca ketingalipun Kanjeng Rama Kyai semunipun gathuk wimbanipun wa. Ya tututana Kang Rama ya nggih. Lan kowe tak utus munggah menyang Gunung Sapuangin sowan Waira Begawan Anoman. Aturana supaya rawuh lan uga nyuwuna pituduh ngendi dununging kebon Danu Kulup. Sakmenika wa iya mangkata ya nggih. Raseksa krara kagiri-giri keng nyoler prabata abang kawel akar mangwing mungsuh aminta lawan anggra ler singa napta kading kalyon manubru'a
kadinggal yun manubro ladalah ya ladalah layak ambune seger sembrebet jempulane ana wong bagus liwat wong wadon apa wong lanang apa keteman pangidam-idaman ora bakal gogrok ngunmu ngandhut pasianing dewa wong wadon ya ambune seger mentah nek disesep-sesep getihe nek dikemah-kemah daginge ndak segere ya kakang ya piye ana piyayi kok ya lek mrusuh kaya ngono piye ndak senenge sing duwe anak nek wis duwe bojo ndak senenge sing duwe bojo iya wong wadon katone iki daginge gempi gage wong lanang ora susah ditakoni gek belen nganggo bedomo ya wong lanang ngaku aja mati tanpa aran kowe sapa Pamadya Pandhu Raden Permadi kowe sapa takon marang aku Dedya Kala Hareksa aku Kala Hareksi aku ana parigawe apa ngadang lakuku kebeneran kowe nuksmeng alas wis sawetara suwe aku ditangisi bojoku ngandhut pasianing dewa kepengin ngidam kawuran mangan daginging menungso lagu dadi ora watara suwe kowe liwat kene mathuk dadi pangan ayo manut tak tadah cara mangsa tak wenehke bojoku gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lergin sanging alis sang mawe gandrung panuks maning jajalanet kowe begal bakal mangan aku ayo panganan kalu mangsa Harjuna bakal wareg selawase urip ora susah sumbar kowe mlebu ngalas kene kaya iwak cemplung wuwutange bisa bali maju jangak kaklak limpamu Yay!
Wait. Oh. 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 Tan samar pamoring suksma Gong wilahing Mastuna sidam sekaring bawana langgeng. Yayi Permadi ulun ingkang amemba raseksa. Ulun ingkang memba raseksi Dimas. Pangabekti kula katur Kakang Pukulun. Yayi Harjuna iya, Yayi Permadi tak tampa Dimas. Aduh, bejo kemayangan dini. Kula saged munjuk atur ing ngarsa paduka Kakang Pukulun ing Cakra Kembang. Yayi kapasang yogya katuju ing ngenu. Pun Kakang mrepeki marang ngarsanira Dimas Harjuna. Mula kang saka iku Yayi tilingna dawuh ulun. Dina iki ulun bakal ngudaneni apa ingkang dadi sedyanira nggonira bakal dhaup kelawan putri ing Ndarawati. Rama dewaning sun Aduh, Kakang Pukulun sepinten bombong binging manah persasat kejugurkan wukir sari linuberaning samudra madu. Kepareng paduka Kakang Cakra Kembang ingkang amayungi. Iya ya aja samar. Malah para Jawata kabeh wis bakal mayungi laku kita. Rerenggan kadewatan kayu klepu Dewa Ndaru sauba rampene. Pisan Dewa Bagus kang tanpa cacat uga pun Kakang kelawan Mbak Ayunira apa dene gamelan Lokananta. Lan jeneng sira Yayi tak paringi dawuh lamun ta sejatine kabeh kang upaya srana bebana wis antuk karya kaleburakanira ing Jodipati nggone upaya kreta kencana uga wis purna ing gati malah bali saka Praja Singgelapura bali saka Dumas apa dene Ratu Sewu uga wis sawega apa dene punanira Kaki Prabu ing Pringgondani nggone munggah ning Gunung Sapuangin sawega kelawan begawan Mayangkara lan uga ingon-ingone Sang Hyang Bathara Gana ingkang awujud kebon danu ingkang cacah 100 kabeh wis rumanti mula kang saka iku Yayi prapta ulun ana ing kene merga wis tinebus dening laku bratanira Dimas Permadi wis
tumeka gumiling mangsa kala bakal dawuh pira dewa ingkang bakal paring paseksen Dimas. Takala narpa Kresna tantulus sanyakra ring Resiwara cah nawi suta kang munggah kalih ing rata Baharatu miyangaken kang Sarotama tanwarta magawe pupuk Guna sang Resi Leleh Leleh mangya tatarujwala tekan su Kumyatri sang Wara Sri Kandi karanane Kupo sireng loko ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami pukulun Sang Hyang Kaneka Putra Bathara Kamajaya miwah Sang Hyang Ratih ingkang sampun kepareng angirit kadang kula Dimas Permadi binusanan cara panganten. Wadalah. Ya Ngger Kaki Prabu Ndarawati. Saya tine jawata kabeh. Kinen Hanjampangi bakal karya kita ndhawuhake kadangira Silara Ireng antuk si Permadi inggih pukulun sumurupa ning kabeh renggan kembar mayang kayu klepu uba ramping kaswagan padha tumurun gamelan lokananta muni ning awang-awang besan dewa bagus srasran kreta kencana kebon danu lan liya-liya wis miranti mula kang saiki kulub aja nganti krondan gawe tumuli jawabna adimu nggih ngestaken dawuh pukulun pukulun cakra kembang apa Kaki Kresna kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami iya Kaki Kresna Yayi Prabu Punta menapa dene Kanjeng Bibi Kunti apa Prabu inggih Kresna iya sineksen dening Jawata reh ning nyatanipun kadang kula Yayi Arjuna ingkang saged amujudi bebana mila ujaring sayembara katetepan bilih inggih namung Janaka ingkang menang anggarwapun Lara Ireng sineksen dening jagat saisine mara gage hunggahna temokna penganten iki kinurmatan gamelan lokananta kang muni kaya kodhok ngorek Ngger. Repergetek Sangya Praja Nerpati samya ngurmati sarwi jumeneng
mancorong prabane Risang Harjuna miwah Dewi Lara Ireng ya sing Bratajaya sumunar hanelai parandene maksih tambuh enggalih Sang Nata Agung Prabu Sri Bathara Kresna labet indriya tansah gumana ingkang rakana teng Mandura Sang Nata Agung Prabu Baladewa nadyan wis klampan dhaup Risang Permadi parandene melang-melang indriya kadidene nilar jejabang ing tepining balumbang sapa wani ndhaupe penganten piyak Ayo li binatang. Anggepe apa? Bisa ndhaupake Bratajaya lan Permati. Baladewa ora nekseni, Baladewa ora mutosake. Sapa sing ngraweh-raweh rantes? Sapa sing malang-malang kuwi mungsuhe Baladewa. Werkudara. Wah, wong gerang ora tatanan. Ora tatanan piye? Kowe ngeteke sayembara. Diwujuti yo ngatelke kuping ora diwujuti mung celangapan. Wah, mbuh Raidep. Tak jaluk Bratajaya kuwi adikku wadon. Tak pisahke tak dhaupake karo Burisrawa. Dhaupna. Ayo li binantang panus maning jalanan Bratasena. Ayo tanding yutuh Leganana. Entek nalarmu parat. Hotpa. Hot. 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 Wah. Tetap nenggala para padukmu. Hai. Ha. Grudak-gruduk warna ndi? Arep njupuk gada. Gada nggo apa? Tak nggo ngremuk dulurmu tuwek. Sing perintah ngakon gelut kuwi sapa? Koko Prabu Mandura kuwi penggalihe kaya malam yen kena panas ajar ning yen kena dem tumuli kempal. Wis cetha weruh ora silih paningal. Ngerti yen bebana kabeh wis diwujuti sih mampang-mampang njaluk jotosi. Kosek yen iki isih ana para raja Nerpati sing negara kang padha jenengi banjur rame-rame ana ing pasamuan mindah loke kang padha ora seneng. Jaganen kawibawanipun Kakang Ndrawati. Yen ngono nyangono dhewe. Dulurmu nek mampang-mampang. Sombo.
Kula diwaji rene. Dalem. Aturana bibekmu Bratajaya lan Yayi Permadi. Nggih, parangipun Supaya methuki ingkang Uwa Mandura. mekaten. Iya. Mung wae sadurunge yen wis ana pengamuke ingkang Uwa Mandura kaya ngono kuwi, bango-bango dawana tutup. Wong padha dodol dawana kukut. Nggih, ngestaken dawuh. Diage. Senengane tangane wit mau usil wae. Wong ya wulan madu apa ya ora entuk. Wong isih swasana rame kok ngono, mbok engko gene to. Wit ning pinudya kuning kang pengawak Anggana Sari. Sutya rekta kang sila pindha Kartika baya mirah baya inten. Sun remuk dadya sira wong ayu. Iki malah ngrusak sinom ora arek. Lek kujungkatan wit sore mau malah mbok usek-usek. Wong ayu turuton lo brantaku. Permadi. Kasetyanku menyang kowe tak andemi, ya mung kowe kang tak tresnani Permadi. Semono uga aku Kang Mbok. Lumahing bumi kurping angkasa ora ana wanodya ingkang tansah gumun ing ati. Cumantel tuntuming jejantung kejaba mung Kang Mbok ayu wara Sembadra. Tenan. Iya. Sumben aku ora mbok tinggal rabi neh. Ora. Sumpah. Ora susah dadak nganggo sumpah aku wegah yen sumpah-sumpahan. Padune ora gelem sumpah. Iya to. Mbok ora susah sumpah wae. Wit ning pinudya kuwi Wis rasa nganggo wit ning opo. Aku kok ngono kira mudeng. Kowe ngerti to aku urung tau-taune. Iki swasana lagi geger Kakang Prabu Mandura kaya ngene. Paling cacalan ayo saenek-enek wong metu ning palataran mung suwe para dewa. Wong sekti tatpa mukrayi mbang mangsa padha kendhit oyot mimang kadang dewa. Semeke anae wong Ndolowati panindhau bakati kuwatun sing wis poso ku wong Mandura. Hei, wong Ndolowati aja macicen, ngroyoka bareng ngomor ora lilik kikrik uluku sawembo.
panuksmaning jadalanat amuk Suramarta Jaya timbang mangsa Pandhawa. Kakang Prabu. Sapa iki? Aku Kakang. Loro Ireng. Iya. Wong Durawati. Yen pancen pewani ndhaupake loro ing atok Permati tanpa antuk pali lair Ratu Mandura. Ora sah tumrap lakuning kodrat ingkang wis winengku dening Ratu Mandura Prabu Baladewa tak dhaupake untuk Burisrawa. Kowe mau wis suwe. Wis to Kakang. Paduka nesu-nesu kang kaya mengkono. Aku ngerti kabeh kang mbok dawuhake sayembara mau. Mung bakal nampik marang Permati mbok kira Permati ora bisa mujuti. Nyut akbar mbok dawuhake karo jagomu si Burisrawa Kakang. Katresnan manuruping jiwa kang luhur mrentul saka ati kang suci ora kena disuwun ora kena ditampik ya Kakang. Kesetyan lan katresnanku marang Permati wiwit isih padha nom biyen tak andhemi teka saiki lha kok dadi tibaning padha. Kakang Prabu lali marang janjimu Kakang. Semono uga Permati ya wis prasetya ora bakal seneng karo manutya liya kejaba mung marang aku. Pindenge ngrasaku semono uga nanging ya gene. Permati mbok boboti bebono wis bisa mujuti kok wis ngamuk-ngamuk. Yen Kakang Prabu ralila aku jauh karo Permati. Tinimbang lingsem gegerake wong pirang-pirang aku patenono ya. Aja nangis kowe Sembadra. Kowe aja nangis ya Di. Permati ya melu nangis kowe. Ora nesu karo kowe Permati. Gage patenono aku nanging kudu bareng karo patine Permati saka tanganmu. Ora etan aku. Apa etan aku arep mateni tulur wetok wis padha senenge. Permati kowe ya seneng tenan karo Mbak Yumu. Permati kok sisi Bang. Kowe kondo Permati. Gage matura. Koko Prabu. Piye? Anteping raos katresnan kula dhateng Kang Mbok Ayu. Madya padha prapting delahan kula andhemi. Menawi kula kapisahaken kalian Kang Mbok, lara ireng wong kula entengaken pejah kula. Merang dulu soroting srengenge menawi kula kelajeng tresna dhateng Kakang Mbok tumunten dipun pisahaken dening Koko Prabu. Ora aku ora misahke. Ayo adikku dia wis pancen kabeh bebono mung tak nggo mbobot marang gedhening katresnanmu marang Loireng mergo aku ngerti wiwit timur mula kowe wis dipacangake dening Sumarga Kanjeng Prabu Basudewa. Dumadakan temekaning ndata aku tinangisan dening maratuwaku ingkang wis paring swarga nikmating rasa marang aku. Ya kowe Kanjeng Rama Prabu Mandaraka binobotan supaya aku ndhawuhake Burisrawa. Upama kowe dadi aku ngono piye Permati? Inggih kula ngertos pinten awrating penggalih paduka. Lah iya. Karo meneh kowe mentala aku arep mbok sugokke nang Burisrawa. Kakang
Ambak anak ratu kae ora tau adus. Anak ratu kok senengane nyuluh kodhok. Ora susah ngelek-elek karo Burisrawa. Nyatane kowe saiki wis dadi bojone Permadi. Ayo. Bratajaya tak tumpangke tangan tengen Permadi ing tangan kiwa tak ubeng-ubenge kedaton. Mati aku. Aduh, mati aku. Aduh, yuk. Kok Prabu gendong manten lanang wedok yuk. Burisrawa. Trima mung semono kodrating lelakonmu. Yaka pangrasaku duwe dulur ipe. Kena cangake diparing wonten mrucut saka gendongan luput saka kundangan Koko Prabu. Kang Mbok Erawati, Kang Mbok Erawati. Ayo mulih Kang Mbok Erawati. Gan bali wis remuk ku apa? Anggepe apa muni-muni? Kula mboten mentala nyawang tinimbang urip. Diwirang-wirang wong tak cakan mlebu ngalas men dibathong demit.